Yo, saya senang mancing. Telah dirilis. Yo, mancing Gian. Terbanglah ke alam bebas. Yo, mancing. Woi, saya sadrem, wae. Mancing. Sikap diam itu akan selalu curiga, kenapa masih saja kau ragukan diri? Hatiku bersamakan hanya untukmu. Wah, tobat nih motornya. Mana gembos? Orang go ular ya? Tangannya ngujungi HP. Banyu ini kebak wontel. Aku
Ngaler. Lah yo ngene iki ngaler. Lah yo kali iki ngalor paring idul. Ngalor wong idul. Banyune Pengguan lor kae. Pengguan lor. jajal loro wae sik. Alor. Pengguan lor kuwi. Yo. Kene bangketan nganu ya kidul wae nek ana ndek-ndekane. Kidul wae. Turut kali golek spot mancing. Gede banyune. Piye? Ayo. Sapote. Pasang umpan, guys. Umpane apa iki? Jangkrik, guys. Gese lele, guys, mana oleh, guys. Oleh. Ono bandul iki. Wah, kok. Gelar santai iki gawe nganu. Ya iya, YouTube. ya gawe akan lagi. Wah, bro, kan. Nanti madu aja. Dipanggil masih wader. Oh ini patak nggo waderan tak anu.
subtract. Oleh lele lur. Lumayan digoreng nggo pecel lelenan. Umpane cacing. Sik banyu ra? Rasa. Suasana pagi ini mancing di spot Kali Kelagaran yang kemarin habis ditebar 1,5 kental lele, baru dapat 1 ini guys. Sing jira tok panjer wae. Boleh dini. Hah? Ibu boleh dini. Mangan wis cacing. Heeh. Tak cikuke. Lumayan kita lelenan. Yo, tak anu nih. Aduh. Mancing guys. Kita yang Lagi masang umpan cacing.
ngetok panjer. Keteng mana kerupuk ya.
Tuh, pangan sedulur. Wah, bajigur oleh tempe. Nah, apa ya? Oleh gorengan. Oleh kok ngene. Cuk, cuk. Mana? Arab ganti spot iwake ora mangan. Yo nanti. Pindah spot iwake ra gelem mangan. Paling lagi poso. Hah? Temuran ini toh. Ini loh. Ketemu bapak enek. Apure kaya medeni banyune. Kok kabeh baru dan. Hah? Ya apure kok niki kok duwe malah nduk. Lu lelere do mati lur. Makane ra klemangan. Lele ini dora gelem mangan. Ini tobat. Mungkin lagi poso.
Spotnya apik jane lho, syahdu. Yup. Ning kalewetan iki mah biawake gede-gede wingi. Kalewetan. Wetane ini dhewe. Biawak. Heeh. Ora biawake ya kan. Loro iki. Gak padha lek nyekel mbiyen. Ngerak lemangan ya. Berarti kebablas yang mandal kene kok. Lah iya. Ya batange nang kulone bapak le mancing mau. Men suket-suketan. Muk jumbal-jumbul tok ra kelemangan. Sewengi baru dan deres, kondisi kali ini banjir, luber ya lulur. Iwake stres ra kelemangan. Padahal iki diculi lele akeh. Dimis. Ora.
Ini baru tadi udah bodoh kabeh kali ini. Encos serah Glemangan. Saka kidul ke mah oleh apa Salah target, golek lele sing mangan kutuk alias gabus. Kolu. Tak udah kan mau ora kena-kena. Kolu aja weru. Lagi iki mencolot mangan. Dia mek samono kuwi. Ngene iki sama telurmu. Ndak dhewe banyu kuwi. Salah target, Bro. Salah target. Ini ramangan. Poin sementara kutuke oleh siji. Mas David. Sing iki
oleh lele siji karo lumbon alias sidat cilik nih yo. Duh. Loh, mau olah siji liline targete karo kutuk lumbone siji. Gara-gara grimis. Dan golek nggon ngeup sik.